hey, hop, hop, hop. Jagan timu badur. Ora iki gelag-gelaging bumi panuksmaning jajalanan. Lah kok ibaratipun kadidene kula mriku dipun gugah saking anggen kula tilem. Sepriko sepriki kula namung bangun miturut kalian pangraing Kakang Mbok Ayu Arimbi jebul pinanggihipun. Kakang Mbok Ayu Arimbi menika namung badhe mentala nyengsarake sedulur ning bakal muktekake karo panjal maning mungsuh. Mungsuh pancen Pandhawa nika mungsuh. Sampun ngantos Pandhawa nika dipun rangkul dados kadang mungsuh nggih, mungsuh. Jaranipun wis saged ngaruraken. Prabu Trembaka seda dening Prabu Pandhu. Prabu Trembaka menika tiyang sepuh panjenengan. Prabu Pandhu menika tiyang sepuhipun para Pandhawa. Mula ora aneh nek Pandhawa nika nganggep kadang-kadang brojo anake Trembaka menika dianggep mungsuh kabeh. Lah kok panjenengan terus nyanak-nyanak menika menawi cara kula ora mboten adil. Nggih, kula ngertos mboten adil. Merahi cara mekaten dinten samangke kula mboten narimaken Gatotkaca dadi ratu ning Pringgodani. Bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Nadan amung sedumuk jembaring bathuk, nadan amung sak nyari jembaring bumi. Pringgodani ajeng kula totoi nganggo nyawane brojo tentok. Pandhawa tata kate wis raya matur sanget panuwun ingkang tanpa pepindhan bapa penemban dening emutaken dhateng ingkang putra pun Brajadenta. Oh sami-sami nggih, sami-sami. Sing jeneng wong tuwa kaya kula nika tur kula menika gelar brahmana. Kula menika gelar pendhita. Kula menika resi. Sing jeneng brahmana menika kudu nglempengke barang sing bengkong benerke barang sing luput. Mongko napa sing dilakoni dening para Pandhawa niku luput. Gatotkaca dadi ratu niku luput. Kula men kepengin benerke alur tata krajan negara Pringgodani aja diosak-asik karo menungsa sing jeneng Pandhawa. Inggih, kula ngertos. Baturaken panuwun paman kepatihan Plorso Jenar. Sami-sami nggir, sami-sami. Ingkang wajibipun syukuri menika panjenengan sampun eling Purwodaksina menawi ngantos Gatotkaca sampun kelampan dados nalindra wonten negari Pringgondani. Ngibarate sekul ingkang sampun dados jenang. Nah, sekul ingkang dados jenang. Mboten badhe wangsul dados sekul malih. Menika-menika sekul dados jenang menika mboten badhe wangsul dados sekul malih. Kejawi namung dipun paringi krecek. Kakang Dulna menika kula nek sampeyan kudu seneng-seneng dipati mergo niki pun kasembadan. Nggih. Ngoten mawon. Lajeng kersanipun kados pundi? Kula ingkang badhe sowan wonten negaring Pringgondani. Kakang Mbok Ayu Arimbi badhe kula emutaken yen pancen Kakang Mbok Ayu Arimbi mriku boten badhe dharaturipun ingkang rayipun Brajadenta. Ilang-ilangan dok siji. Luwung pisah nggone seduluran tak anggap Arimbi menika satru satrunipun Brajadenta. Nah, menika leres sing jeneng wong arep gayuh derajat pangkat sing jeneng wong arep gayuh kamuktan menika kudu mentala karo sanak kadang sedulur nek perlu kanca cedhak nek pancen arep ngalang-alangi singkirke. Singkirke. Tangga teparo rawang kanca sing kira-kira mepalangi singkirke. Luwe-luwe sedulur nek arep jegal nyarusiku nggone kepengin mukti sedulur kaya ngoten niku ora sah dadak diaku sedulur dianggap mungsuh nek perlu disingkirke. Inggih bapa menah ngoten wong arep kaberhasil kok dadak omongan sampeyan kok dadi tekan kono-kono pun to menang mawon wong arep kasembatan sediane kudu mentala mergo napa di pantai adat saben derajat pangkat sing arep digayuh menika sok kesrimpet karo rasa tresna, tresna karo kulawarga, tresna karo kanca, tresna karo sedulur, tresna karo sanak kadang.
ngaboti katresnane bekasan ngeculke derajat pangkat. Oh, wong goblok jenenge, wong goblok. Nek cara kula katresnan kudu disingkirke. Ora ngomongake kuwi katresno karo kula warga, tresno karo kanca, tresno karo sedulur, tresno karo tangga teparo. Nek pancen mepalangi singkirke, sing baku derajat pangkat kecekel. Nggih, kaya ya cocok. Nah itu lo mengatakan dinten samangke kelilaan nono kulo nyuwun pangestu bali jumangkah wonten garing pringgondani kakang mbok ayo arimbi menawi mboten saged murungaken Gatotkaca kulo sing arep ngapokke bayi wingi sore sing jeneng Gatotkaca menika bapa Panembantuna ora pangling iki kaya adikku Yai Brajamusti Podho Kanthil Harjo sak praptamu di adikku bocah bagus entuk pamujine kakang Brajadanta niskala niring sambi kula sowanku aku ngaturake sembahku katur ya kakang ya tak tampa ora liwat pangestu ning wong atuwamu aku tanpa nono tak gegem dadiake jimat apa dene adikku kala bendana Padharja sak praptana ning kadipaten Glagah Tinulu. Iki pamujire Kakang Brajadanta dening sambikala suwaku ora nyebu alakan suwiji apa ya Kang. Aku katurake sembah suwi keping pake bektiku katur ya Kakang. Yo tak tampa adikku cah bagus. Ora liwat pangestu ning pun kakang tampanana tak gegem dadiake jiwat paripe daya jaya kasatusan iya kala bendana iya ya mung rada kaget aku kaget sebabe apa jroning pasamuan pendhapa kadipaten Glagah Tinulu kene kok ana wong-wong sing rada asing sing rawuh mrene sing rada asin piye asin kok asin sing aneh utawa sing ora biasane rawuh nang kene kaya ta sapa begawan Duna karo Patih Suzuki Patih Sengguni kok Patih Suzuki Patih Sengguni heeh jaga apa Kang ora padha ngapa-ngapa ya mung tetinju karo pun kakang. Cedat. Iya. Yakin. Iya. Ora kapusi karo aku to, Kang? Ora. Mergo kene ya, Kang. Nuwun sewu, arepa kae pendhita, arepa kae patih. Ning nuwun sewu kae cangkeme rada elek. Rada elek piye? Senengane nglicipi carang bapak adu kono adu kene papan sing wis rukun dadi cokrah papan sing wis tetrep dadi regejegan nuwun sewu mergo lambene menungsa loro kae mula kowe kati-ati nek kati kowe dahar apa kane begawan Duna Rupati Sekuni padha karo kowe nyerot virus corona ora iso mari bakale tekaning pati Kang. Ora kala bendana. Oh, aja ya, Kang. Ora. Kabeh bakal ndak saring. Oh, kaya tahu. Iya, kala bendana. Ya wis pancen kaya ngono ya wis. Saiki Kakang Brajawisi timbalana. Kuwi gatine apa? Aja takon aku wis pinaka penderek. Sing duwe wigati Kakang Brajawisi takon-takon, Kang. Kala bendana prayogakno nggonmu lungguh wis ora kurang kepenak Brajamusti ana dawuhmu apa kakang ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan apa saka karmu dhewe apa pancen diutus karo Mbak Yumo Arimbi dene kowe sowan ana ing pendhapa kadipaten ing Glagah Tinulu sewu-sewu keluputanku diagung pangaksama yen to ora tali woro sadurunge nggonku sowan ngersaning Kakang Brajadanta ingkang sepisan. Aku ngaturake sembah sumangga ing pangabektiku katur ya Kakang dene ndungkap angka loro.
Sowan kungersaning Kakang Brajadanta iki diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ingkang surasane gandeng ora suwe meneh Gatotkaca bakal kajumenengake nata ing Pringgodani mongko wis akeh para nalindra, nalindra raja Nerpati lan para satriya lan para brahmana ingkang wis padha mesanggrah ana ing negara Pringgodani angenteni pawiwahan jumenengane si Gatotkaca. Mula tumuli Mbak Yu Arimbi utusan kelawan aku ingkang wigati supaya dadi aturi sarta didhawuhi mboyong melawan Kakang Brajadanta. Ngendikane Kakang Brajadanta ingkang saguh ngesuwi kelawan Gatotkaca, saguh mangku kelawan Gatotkaca nggone dadi nalindra ing Pringgondani. Mula tumuli Mbak Yu Arimbi paring dawuh yen Gatotkaca kelakon dadi ratu ing Pringgondani ingkang minangka dadi patih bakal kaparingake marang Kakang Brajadanta sinambi ngawat-awati lakune peperintahan negara ingkang diasta dening anakku Gatotkaca. Mula Kakang, hayo dina samengko bubarno pasewakan pendopo ing Glagah Tinulu ndak kanthi bebarengan kelawan aku suwanana ing Praja Pringgondani nekseni jumenengane si Gatotkaca nggone dadi nalindra ning projeng Pringgondani. Kakang Braja Musti, apa Kakang? Yo perkara kuwi mengko gampang, nanging luwih dhisik aku tak takon karo kowe, Kakang arep takon apa? Mula gawe tak takoni Pringgondani kuwi darbe sapa? Pringgondani biyen kagungane Kanjeng Rama Trembaka Sawarga sawise Kanjeng Rama seda sapa sing dadi ratu, Kakang Arimba putra Pambayun. Sawise Kakang Arimba seda, Kakang Arimba durung kagungan putra, mula saiki kowe ngerti kowe dadi anak nalindra mesti ngerti pernataning praja. Yen to anak ingkang metu wadon kuwi ora duwe hak warisan tumrap negara ing Pringgondani. Kena apa Mbak Yu Arimbi jumenengake Gatotkaca ning negara ing Pringgondani? Kosek Kakang Mbok Ayu Arimbi mung netepi kelawan apa ingkang natau tate Kakang ngendikake kelawan aku. Yen to Kakang karo aku wis ora bakal milik derajat pangkat negara ing Pringgondani. Pringgondani dipasrahke marang Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nadyan Kakang karo aku iki wujute buta nanging tansah netepi jiwaning kasatriyan, ora nate nglincati apa sing wis diucapake. Mula aja nganti asor kawibawaning Kakang Brajadanta merga nerak kalawan sumpahmu dhewe. Ayo ndak gandeng tanganmu, ndak gandeng astamu suwanang Pringgondani. Kakang nekseni jumenengane si Gatotkaca. Perkara kuwi gampang, saiki moro gage tak larah-larah ke meneh. Ya sedane Kanjeng Rama Trembaka kuwi saka sapa? Saka sinuwun Prabu Pandhu. Nanging ora let gantalan suwe Prabu Pandhu uga seda merga kecocok pusakaning Kanjeng Rama. Saiki sedane Kakang Arimba kuwi saka sapa? Raden Werkudara. Merga Kakang Arimba junjung derajate Raden Werkudara ing atase ngrabi Kakang Mbok Ayu Arimbi supaya kuncor asmaning Raden Bratasena tumuli dheweke trima mati ben negara Pringgondani bedah sarta dadi kukupaning Raden Werkudara. Kanthi cara mengkono kowe ngerti yen to turune Trembaka lan turune Pandhu ora bakal rukun selawase urip. Nanging sabab apa dene kowe masrahake negara Pringgondani sing dadi tinggalane wong atuane awake dhewe kok dadi kukupane Gatotkaca? Monggo Gatotkaca kuwi turasing Raden Werkudara, tegese Gatotkaca itu merapaku turas mungsuh. Mula yen kowe nganti kepengin ngajak pun Kakang suwaning Pringgondani, nadyan langit kae tangkep dadi siji karo bumi, aku ora bakal suwaning Pringgondani. Nanging sing tak ajab Mbak Yu Arimbi karo Gatotkaca nyembao ning dlamakane Brajadanta, Braja Musti. Wah, ladan. Thank you.
kanthi tembunge Kakang Brajadanta sing kaya ngono. Cedha lamun Kakang Brajadanta ora nyarujuki jemenengane Gatotkaca, lah kok dadi epeh temen gedhamu. Ing ngatasé Kakang Brajadanta kuwi satriya kok wani nerak marang sumpahmu dhewe. Tetel kasatrianmu wis ora ana tabeting jiwa kasatrian. Nanging Kakang Brajadanta wis sulap marang kebiaring derajat pangkat, wis sulap marang kebiaring brana picis. Ora sah kakean gunung sing tanpa gunung. Kowe ora sah mulang karo wong gerang, kowe ora sah nuturi karo wong tuwa kaya aku. Pintra njara langit kowe ora menang karo Brajadanta. Pancen tak ajab niatku nggonku kepengin golek pengadilan. Kanthi sarana aku kudu ngukup negoring Pringgondani kae tinggalane wong tuaku. Ora kena wong liya dakah-dakah ngukui negoring Pringgondani. Nanging ora sah nganggo nanging. Kowe ora sah kokean gunung sing tanpa guna ming dalan loro sing kudu tak lakoni. Kowe melu aku apa melu Kakang Mbok Ayu Arimbi? Yen aku melu Kakang Brajadanta, ayo padha njodhak lenggahe anakmu Gatotkaca. Bayi wingi sore slegrang-slegreng nyam kamukten kendangan dengkul, sikile tumpang kendangan siloedek. Ora pantes Gatotkaca lungguh dampar ke praboring Pringgondani. Nah yen aku melu Kakang Mbok Ayu Arimbi, aku ora sudi nyawang dedhapura mayu minggat. Minggat to. Yen kowe milih melu Mbok Ayu Arimbi, aku ora sotah nyawang dapur mayu lunga. Lunga Brajamet wae. Jadi kaya gini kanane to Kang. Kowe kok dadi sugal, kowe kok dadi galak. Kowe kok dadi wetono karo Kakang Brajadanta sing aku wong nek do gelut kaya ngene. Kowe karo Kakang Brajadanta iki kakang adi. Tunggal wong tuwa, tunggal biyung nek kok dadi padha regejegan kaya ngene iki piye to Kang. Aku ora iso mongro kowe to Kang, kowe aja gugu mongane wedhus loro iki Kang. Kowe nek gugu mongane wedhus-wedhus iki kowe kena virus sing ora bakal ilang selawase urip. Aku wae nek carane kaya ngono. Meneng. Kowe menengo dhisik. Ah, kowe kok tegel. Kanthi pengajab niatku sing kaya ngene, pancen wis tak niati aku kudu tegel karo sapa wae. Sing ora matuk, sing ora condong, sing ora gathuk karo penemune Brajadanta. Wajib tak singkirake mundak dadi klilip. Ya yo aku barang ado singkirke. Nek ora matuk karo penemune kakangmu. Ora ana gunane kowe mapan ning glagah tinulu. Aku ajimu lho, Kang. Aku ajimu. Adi-adi apa nek ora cocok ora matuk ya kudu lunga saka papan kene ora ming sak kepenake dhewe. Cerewet tak tapuk jangkemu. Wis to Kakang Durna kowe ya aja melu-melu. Senengane kok nyaru wuwus malah kesel jombaya malah ciraka. Bolak-balik buta petuk. Yo ya pendhita kuclek kowe ya. Wong klecak ndas piye? Kala bendana aja kaya ngono. Aku jaluk aja ya Kang. Aja cejaja Kang. Saiki tak tanting ora beda karo kakangmu Brajamusti. Kowe arep melu aku apa arep melu kakangmu Brajamusti? Eh. Owo. Aku arep buta sing elek. Ragaku sarwa kuciwa, aku tetep putraning Prabu Trembaka. Tur wis cilik biyen aku digula wecah karo Kanjeng Rama ki najan awakku elek, najan rupaku elek. Nek gak iso tumindakku sing apik, aku kudu sing jujur, kudu sing tetepi jiwa kasatriyanku. Wis rupaku elek, tumindakku elek. Oh, ala Kang, bosok-bosoke manungsa. Nek arep rupaku elek, nek iso wong iki do niteni karo kelakon aku sing bener, sing apik, sing jujur. Mula aku mau tumindak elek selawase urip. Yen ngono, kowe melu kakangmu Brajamusti. Wis mesti to Kang, wong sing tak anggap bener iki Kakang Brajamusti karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ayo ikat.
Lunga. Lunga ya lunga njaluk dite. Lho. Kon lunga kok njaluk dit ora sudi menehi kaya karo kowe. Ora matuk karo aku, ora gatuk karo aku. Ayo lunga, nutut ana kakangmu sing mbok ambek bener. Kowe sungkemo karo mbakyumu sing mbok anggap bener. Kaya aja cedhak-cedhak karo Brojo Dento. Kowe ndak kelepetan dedosaning kakangmu Brojo Dento. Sekeyake aku tak nderek kakang Brojo Dento. Pangapunten kula ingkang nyuwunaken pangapunten adhi kula Kala Bendana. Anggenipun sampun tumindak nilar tata krami lan panjenengan. Bapak menembak Dono. Oh, mboten apa-apa, mboten apa-apa. Kula menika sampun biasa sanja mbaya ngaten menika sampun biasa. Nggih, Kakang. Nggih. Sampeyan dinapake. Sampeyan ora weruh kala bentene mlayu niku karo gajel sirah kula. Weh, pripun? Namane niku kok ana wong lara malah wae-wae. Nggih lho, kula ora weruh kok ya. Ya disabar-sabar ke wong sing jeneng Kala Bendana niku kula nuwun sewu. Arpa putra Nalindra ning nika buta rada kocluk, buta rada petuk. Mula sampeyan kudu sabar. Pun satrepe nek buta sing kondangi rada petuk nendang karo pendhita sing pancen kondangi rada kocluk. Ape pon nek ngonten niku Depati? Kula niki ngomongke, oh sampeyan niku nek ana kanca kesan Jambaya kok bungae ra jamak-jamak. Menika nggih. Kedah nggadahi jati diri. Kedah saged nemtokaken pundi kedah panjenengan tindakaken. Sampun ngantos mangro paningal, aja gampang rubuh-rubuh gedang. Aku ngene, kowe ngono mongso borong. Ning aku kaya ngene. Ngaten menika wujudipun satunggaling satriya ing nggadahi jati diri. Nek panjenengan kanca menika sampun dipun anggap lepat, ya kan kanca kudu disingkirke. Sedulur-sedulure panjenengan sing kira-kira ora matok karo panjenengan sing bombong sarta nyengkuyung karo Garkaca singkirke menika menika cara kula. Nggih. Ning sareng kula petang-petang kok kahanan iki ngibarate kaya tembunge kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan. Mula dhuwur aja didadal. Men tetep ricik-ricik. Sik to, sampeyan niku kula tak matur. Niki kula matur kaya ngenten iki kula ming maturna panane lho. Perkawis napa? Brojo Musti Melayu, Kala Bendana Melayu. Nggih. Ngerti nek nak Mas Brojo Dento ajeng mboten narimaken Garkaca dadi ratu. Leres. Brojo Musti sowan teng negara Pringgodani teng mriku sampun komplit para Nalindra-Nalindra, klebu Pandhawa, anak-anak Pandhawa lan sak piturute. Pokoke komplit, komplit. Brojo Musti didangu karo Arimbi. Brojo Musti ndi kakangmu Brojo Dento? Brojo Musti matur, kakang Brojo Dento mirang kampuh jinggo. Badhe dados kraman wonten garing Pringgondani. Bro Arimbi ndangu kok isa ngono? Brojo Musti matur, kula mboten ngertos kakang mbok, nanging wonten mriku lenggah Penemban Durna kalih Patih Senggune. Cobi manggagas. Sing kena bebaya kula kalih panjenengan. Ya nek sing krungu niku ming Arimbi tok. Nek nganti Antarsena Antarja Setyaki do krungu nek sing ngojo-ojoki Begawan Durna berubut-berubut wonten sing nggawa sekop, wonten sing nggawa pacul. Ajeng do bangun apa? Mboten bangun ning goleki sampeyan niku nutuki sampeyan. Wah. Napa ngoten iki, Pakde? Niki bayangan kula kok kaya ngoten. Durung mengke nek gareng Petruk Bagong ngonten, wah saya mbebayani. Napa kelakon sampeyan mbrita karo Duyuwi Bagong sing ping telu? Nggih, nggih. Nggih. Wah, lah kok mbebayani kaya ngoten. Ger, wonten dawuh. Dinten samangke saenipun ingkang rayi dipun tungga. Ing rayi dipun tungga. Supados saking paduka menika badhe ngraman negari Pringgondani. Mereka mboten kadenangan dening para Pandhawa lan badhe kasembadan penjongkonipun anak Mas Brojo Dento. Brojo mesti dipun susul, dirangkul. Etak-etak panjenengan menika nyuwun pangapunten dhateng pun Brojo Musti. Menawi sampun saged manunggal, mangga jengkale kalipun gecak perang negari ing Pringgondani tartemtu badhe bedah negari Pringgondani. Pandhawa mboten wonten ing saged ngasoraken kridanipun Brojo Dento lan Brojo Musti.
Mekaten bapa penemban. Nggih, Ken. Amargi nek nganti Brajamusti dugi pring kandhane, mengke wadol nek sing teng mriki kula kali Adipati Haryo Sengkuni. Oh, hidup saya tidak tentrem. Urip kula mboten tentrem, mboten ayem, mboten jenjem. Wonten pundi punyamun dipun timun bujung dening para wadya kula negari nganggap ngamarta. Nggih, nah ingaten ngestaken dawuh. Kula badhe ngestu padha dawuhipun bapa penemban tuna. Lah, rak ngaten. Brajo lamaten, brajo wikalpa. Wonten dawuh Kakang Adipati, ora sah warsa hidheping tekadmu. Kowe tak wenehi kamardikan yen pancen mbok anggap kakangmu iki bener. Ayo kowe melu aku. Nah yen to hatimu tida-tida, ora sah melu perkara iki. Mundhak ora mangan nangkane nanging gabul pulute. Nonon ngestaken dawuh, ngestaken dawuh. Budhalno kang padha sepo pun Kakang kundur ngedhatun. Dawono para wadyabala ingkang sarujuk lan penemune Brajo Denta. Ndak keparengake ngrewangi lawan aku nanging yen to ana ingkang ngandhake apa sing tak lakoni iki salah lan ideping tekad bingung mergo nemtokake marang kepiye gone bakal nglakoni. Aja dikangelan prajurit uga tak waringi kamardikan ndak keparengake bali marang omahe dewi-dewi. Oh iya, ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Brajo lamatan Brajo wikalpa kula putaning pun Kakang jaluk ngapura yai ora dadi ngapa Kakang malah aku ngucapake syukur ngersaning Gusti dene Gusti wis narbuka marang penggali Kakang Brajo Denta sing ora prayoga dibuang sing adoh ayo saiki padha-padha ngugemi kelawan jiwaning kasatriyan nggone Kakang Brajo Denta wis taotate ngucap sumpah ana ngarsaning Kakang Mbok Ayu Arimbi aja nganti tetel kasatriyaning Kakang Brajo Denta mergo mungkep kemrungsung sarta nuruti marang pepinginan ingkang saknyatane kabeh mau mung kepinginaning lair. Mula tak suwun kanthi banget penggalian nganggo nalar sing ganep ya Kakang. Ya. Pun Kakang aturake panuwun dene si Adi wis ngelingake lawan pun Kakang nang ngerti yo. Yen to sejatine aku ora nedenge lali, aku ora nedenge kalimput. Apa sing tak kandhakake ana ing jroning pendhapa kasatriya to kadipaten glagah tinulu mau pancen kepara nyata. Lan bener tumrapaku benere nggone ndi kok Kakang Mbok Ayu Arimbi kuwi ora duwe hak warisan tumraping negara ing Pringgondani siji angka loro kabeh wis gamblang kabeh wis cetha yen to antaraning turas Prabu Trembuka lan turuning Prabu Pandhu kuwi ora bakal bisa rukun Kakang nuwun sewu nek Kakang durung ngerti ingeng mesthine Kakang kuwi prisa nanging mbok menawa nedenge lali tak elingke ya Kang. Satemene Kanjeng Rama Prabu Trembuka kuwi ora duwe niat perang karo negara Ngastina lan wani karo Prabu Pandhu. Merga Sang Rama Prabu Trembuka kuwi banget nggone kesengsem lan ngabekti kelawan Prabu Pandhu nganti Prabu Pandhu kuwi dianggep dene kadange tuwa. Sarto dianggep dadi guruning Kanjeng Rama sawarga Prabu Trembuka. Ning kowe ngerti dhewe merga saka polahe wong kang ora seneng karo Pringgondani nggone padha mitran karo negara Ngastina wekasan ana ingkang buang layang. Diaturake Prabu Trembuka yen Prabu Pandhu nantang perang karo Prabu Trembuka semono uga ana layang sing tiba ning negara Ngastina. Yen to Prabu Trembuka nantang karo Prabu Pandhu pekasan yen bareng wis ketemu dodhok seleing perkara. Kabeh satemah padha nglenggana nanging kudu netepi karo jejering Nalindra. Ngreksa kalawan kanalindran lan ngreksa marang asmaning Nalindra mau. Wekasan tetep kudu dumadi panca bakah. Nanging sejatine kuwi dudu perang gegempuran, perang ngabektine kadang taruna lawan kadang werda. Aja nganti tetel kanalindraning Prabu Pandhu. Mula Kanjeng Rama Prabu Trembuka ngreksa lawan asmaning Prabu Pandhu. Nggone perang nalika semana Kanjeng Rama ngliga pusaka
wekasan Prabu Pandhu kecocok ampeyane wontene Kanjeng Rama Sida. Ora suwe Prabu Pandhu nututi kasendhal mayang dening dewa. Dadi satemene perang mau ora ana rasa memungsuhan antaraning Pandhawa utawa Ngestina lan Pringgandani. Iki ingkang sepisan angka loro. Kakang Arimba Sida kuwi merga ngreksa asmaning dulure enom ya kuwi Mbakyu Arimbi. Raden Bratasena mengku Mbakyu Arimbi aja nganti asor kasatriyane, aja nganti ala pocapane tumuli Kakang Arimba ngeklasake pati uripe lawan Mbakyu Arimbi. Kanthi cara trimo mati ning ngarepe Raden Bratasena merga nalika semono Kakang Arimba kuwi blakakake pengapesane marang Kakang Mbok Ayu Arimbi supaya jagat ki ngerti yen Raden Bratasena ingkang kuwawa bedah negara Mboyong Putri sawise negara Pringgandani ingkang dadi Ratu Prabu Arimba mau Prabu Arimba Sida dening Raden Werkudara kuwi pernatan sing ana Pringgandani dadi kukupane Raden Werkudara. Dadi ento saiki Raden Werkudara nglenggahi mlungguhake putrane dadi ratu ning Pringgandani kuwi wis sak trebe, kuwi wis sak empere. Luwe-luwe kowe karo aku tau sumpah ora kepengin derajat pangkat negara ing Pringgandani. Apa kahanane Mbakyu Arimbi sing kaya ngono mau isih mbok anggap salah, isih mbok anggap kleru Kakang Brajadenta. Wah! Ingkang mesthine aku tekan kene kuwi bakal ngrengko kowe supaya kowe karo aku kuwi duwe negara Pringgandani. Malah kowe mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Ingkang niatku aku bakal ngrengko kowe dadi siji kelawan pun Kakang ning wangune kowe wis diracuni karo wong Pandhawa. Mula penemumu iso mbok aturake dakik-dakik kaya ngono. Ning sejatine kabeh sing mbok ucapke mau ora jumbuh karo kasunyatan merga Kakang wis kesasapan niat ing ngolo. Wekasan niat apik sing kaya ngapa wae mbok anggap ala ora sah kakehan gunem tanpa guna. Braja Musti, apa Kakang? Kowe gelem manunggal karo aku apa ora? Yen Kakang kepengin niat ngraman negara ing Pringgandani nadyan dikapak-kapakno. Aku ora bakal manunggal karo Kakang Brajadenta pancen wangkal kowe. Aja meringkus kaya wong wadon. Kowe anak Prabu Trembuka ora wani ngajangi jembar kakangmu. Bedah kowe dadi satriya sekti kondang kalau kengrat ora sandhakake gunem sing tanpa guna. Kowe wis miloro karo adhimu lanang Braja Musti. Kowe mbiyen urip bebarengan karo aku tekan seprene lha kok dadi kowe wani nyempalani karo aku. Wis ilang rasa tresna asihmu karo Kadang Taruna. Gunane apa aku ngajeni karo dulur tuwa? Bagus-bagus piye? Aku percaya nek sampean ora bakal kalah karo Kakang Brajadenta. Nek aku ora wis matur to, Kak. Nek sampean ganti gelut karo Kakang Brajadenta, wong sing ora seneng ki do keplok-keplok. Wong sing ora demen ki do bungah ati sih. Minggira,
lakonane lakon iki opo mulai dadi garising pepersten Brojo Musti kudu wani karo Kakang Brojo Denta. Aja. Aja, aja aja ya. Aja kaya ngono ya Kang aku wonten. Lah terus piye? Matur Kakang Mbok Ayu Aribi iki perkarane Kakang Mbok Ayu Aribi. Gayuane kelakon iki kudu mentala karo sapa-sapa. Brojo Musti nek pancen ora gugu karo Kang gunemane wong tuwa kados kadang werdok kaya panjenengan. Ya wis, gunane apa? Ngeman karo wadi sing wis ora gugu karo kadang werdok. Inggih. Namung Brojo Musti saged uwal saking regemanipun ingkang putra pun Brojo Denta. Ketingalipun mlajar wonten negaring Pringgondani ditungga, ditungga, disusul. Malah kepasang Yogyakarta tujuh ingin naik Brojo Musti sowan wonten garing Pringgondani. Panjenengan tot wontat tindakipun ingkang rayi. Kebarengipun sasampunipun dugi wonten Pringgondani, malah yen perlu panjenengan madhep dadya kraman. Yen pancen Gatotkaca samangke dipun lenggahaken dampar negaring Pringgondani, panjenengan ngamuk punggung ora trima. Inggih, Panembahan. Anu nggih. Nuwun sewu. Panjenengan sampun alit ing penggalihan. Kurawa sampun samapta ing gati sawi gaing dilaku dedemitan. Badhe ambyantu dateng nak Mas Brojo Denta ngaripun badhe ngawuk wonten negari Pringgondani. Lah. Dinten samangke kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindhan bapa penembun penembandur. Penembahan kok penembun. Penembandur. Inggih, inggih. Kula badhe budhal wonten negari Pringgondani. Ngatos-atos jare kula dherekaken aduh kula cerai, cerak kula doi. Oh, menika angel. Iya, neng sakit, sakit. Oh iya, monggo. Monggo, monggo kula cerakan, ya. Anak Mas Brojo Denta.
Abyor sorot lintang kangkung madhap tete sonya madya ratri merangkan taning pos pito om karenggiwan putiani sang Dwija Wara mrengang lur swaraning madu pranta manung sungsarine ngembang Oh,
Sanggemangarko kemantosing dalu jroning ratri dening wonten ingkang kacarita amung sanggiwang pratangga pati jendul saking brang wetan kaning amega sarta gunung-gunung marandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing kamandyan dewasane wau kawuso wancine wis ngance goro-goro sukra mangkara Mbak Mento titik titik kalopo sumover citok hanggara rakotok buta maisor sepati mintuno Eka Dwi Tri Catur Ponco Sat Sabto Hasto Hasto Nawadoso Ong Ong Apa itu pertanda ringkang goro-goro? Nalika semana mungkin harus yang menghormati Wijir repat pun no kawan keluar semar gareng Petrus Mahurah Bagong Yang sama jangan mati ini ngororombo Wijir sang repat pun no kawan Medal telatah ngayujo Tarto Yeah.
jojok lawange ora metu atur. Tak bengoki gong menyang ora. Ngono kuwi ora ana suarane ming saka njero omah. Bagong iki kirek to. Mbok bocah kae kok angel kandhan-kandhane. Mbok coba celuken. Kang rene le. Netepi kewajiban gara-gara. Ayo, Petruk wis rene, aku ya wis nang kene. Rene yo. Kocam kancane to. Sego keimit kecap campuri merica. Raden Gatut Kaca sikro arep medal saking pampan pandelian. Katinon saking Mandrawa. Tindai Raden Gatut Kaca. Apa kaya omong apa? Sasmitane apa kaya? Ceng dorong ceng ceng cung bang. Gantimu Badul. Ora kuwi. Kowe entuk sandangan saka ngendi, Gong? Kok dadi macak cara ndara Garut Kaca? Untir. Iya iya iya, engko sike. Untir ya untir engko sike. Aku tak takon niatmu piye? Kowe ora paham. Ora paham piye? Ora masuk pikirane. Ora masuk piye? Iki kan lakone Gatul Kaca Winisudi. Nah. Winisuda. Aku mangayu bagya karo kabungane Ndara Gatul Kaca sing wis kepareng arep diwisuda minangka raja ana ing Pringgandani. Terus mulai aku nyewa sandangan mayang uang terus. Woe. Kanggo mahargya Ndara Gatul Kaca arep dadi ratu nang Pringgandani. Aku wis saka gara-gara tekan bubar kok tetep nyandang Gatul Kaca. Ya, sak karepmu ning nek kowe ngko nganti konangan Ndara Gatut Kaca iso dikeplak sirahmu. Aku gak wedi. Waduh. Kono iso nguntir gula, aku iso nguntir amplop. Wah. Kuwi sing elek ning kono kuwi. Salin sik cara batur, mengko terus nganggo sarung iso. Gak. Waduh. Kok Jawa tiru. Ya apa sih? Nyewa larang-larang kok kon ganti sandangan gelem ngene iki nang gelem gara-gara bubar. Lho. Lah kok jur nekat ora? Nek ya apik tenan kaya. Rupane iki lho, wong kuluke we sesak kok, sesake ndasmu. Jareng, nesu tenan kuwi ora. Lho kuluke pas iki ukuran pira? 6. Wih, sirah kok gentong. Gentong padake padasan. Iya iya, wis ora apa-apa ramo. Gelem ora gelem mau ngene iki. Iya iya wis sak karepmu. Ana disenani bubar aku. Ya ora ora. Jagan dibubar dulu. Iya iya. Ya wis sak karepmu. Alah-alah. Alah-alah apa? Gatut Kaca kok alah-alah. Ora kaya jarike barang kaya pas ngono lho. Mukur. Gelar budaya. Pringgondane ra ono gelar budaya. Iya, iya. Iki awak dhewe sowan ning Pringgondane ora. Tajen kene. Tajen. Tajen opo Pringgondane? Ya wis ora apa-apa wae. Aja nolongaring dalem ndara. Prito dalem ndara. Ngerti iki sapa? Ndara Gatut Kaca dengkel yamah.
Ngono garing kula untir aja ming sithik e duntir. Ngaten entek ora. Yo wis ora. Ning linggo ngisor ra iso gantut kanca linggo ngisor. Wong iki nganggo kreatif, sesuk kowe golek sandangan Kresna. Petro golek sandangan Werkudara. Ape lho gara-gara digawe kaya ngene iki. Ora ming sandangane nggo sarung terus ora ganti-ganti mambu. Iya. Iya. Sing kreatif. Ya. Kita tak kone gambar karang jaleng gambar ya. Sibuk tadi rong iso gambar. Aku tok sesuk tok kon nganggo sandangan apa? Kresna sinayang manggelung. Iya. Mangkuliring kasarjana. Apa yang ana dadi Kresna? Iya. Kresna kok ilunge kaya bal pingpong. Bal pingpong nyemet ndasmu ki, Pak. Ora usah nesu rek. Bagonge wis ngono kuwi ora isno dibidak. Mulane kok mau diampiri garing kok ora ana. Neng sablon aku, salon. Neng salon aku. Neng salon. Ganti Ndara Gatotkaca saking bombong-bombong ngatiku. Mergo tenan aku ki seneng Ndara Gatotkaca dadi ratu neng pringgondane ra saking bungahe ngatiku. Hei. Are ngapa kowe? Sirah kok dicekel ora? Are tak untir dengkulmu melacak ora. Oh, sirah kok are diuntir. Men cangkeme ning dhuwur. Ya ora ono. Ayo ya apik, jenenge ngono kuwi apik. Ayo. Apik to, wangun aku metenteng. Otot kawat balung lemper. Lah iya. Otot kawat kok balung lemper. Ampuh, aman ampuh. Ampuh nggon apa kowe iso buru-buru. Ayo seneng aku. Wah, ayo kreatif ya. Ya sak desuk kaya ngene ya, Truk. Iya. Rasa kuwatir. Aku manyan Aryasa Bagong dengan sandangan seluruh wayang iki. Wo. Orang gleleng tak deke sak kotak. Isine Bagong tok ning maca Werkudara Gatotkaca Antarja Janaka. Mosing kowe ngrasake. Iya. Tenan iki serius aku. Iya. Tak jenengi kotak Kiai Bagong. Buka isine aku tok lho. Wis dadi pira iki? Lagi siji. Oh. Ameng lagi siji kok mamer. Lah ora esoke ngono. Aku nek iso gambar wis dadi wingi-wingi. Ya ora apa-apa. Aku iki akon kanca-kanca iki tok kon gambar, sak gambar tok rega pira? 20.000. Lho. Gambar kira koso mung dirga 20.000. Anggepe. Kon pira? Atene kono sugih aku melarat. Cak kok letung men ora. Petro, ngopo? Ini kontot yang kontot kan? Rasa suluk barang. Percuma udah dan orang ini rado dia rado disambut dengan penuh kemeriahan. Wis tak sambut dengan penuh kemeriahan. Kira panci ini goro-goro. Yo nganggu kan kocok, yo rapopo ini nganggu nembang barang. Masa gatut kocok sobo gubuk asmara? Ya rapopo kok ya. Wong kowe iki Bagong kok garut kocok ora. Aji bro, jamu si wajan bocah iki lho. Sira kok dikeplak. Anjajal aji bro, bro jamu ini dungkol malah. Reng sabar reng ora. Ameng anjajal aji bro jamu ini ngeplak kakang nih lho. Rangsa nih. Noron. Noron toko. Noron. Berapa itu? Nembang sih reng ayah. Kembojo nyedak ini toh gong. Piaye karo kene. Kewan gitu. Nek nyandang karo kanca kok piaye karo kere ora. Jarake kudu ana perbandingane antarane traing Witaradya karo traing Witagoni. Ya iya. Ya nembang yo. Nolo gareng nembang tak pinarsake. Waduh. Piarsake, pinarsake. Tak nyuwun pambyantune Ibu Waranggono ya, Truk. Lah ya nyuwun pambyantune sapa nek ora Ibu Waranggono. Aku tak nembang iki ana pamundutan saka Cikampek. Wo, jalan tol. Menengose to.
Ndara Gare Kaca. Nala Gare kuwi. Kula aturi kendel sampeyan habis. Iya, aja kuwatir aku tak meneng ngono. Nembang ngono sing apik. Aku njaluk nganggo cendol cawet. Cendol dawet yo. Wah, ketemu Ndara Werku dol tak kandake didiak sirahmu. Ora wedi yo. Lho. Ana Ndara Werku dol ora wedi. Aji Narantaka. Ayo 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 ayo. Ngeplak meneh tak ajar ora. Nyuwun Ibu Ayu Purwalestari. Oh iya. Ibu Ayu arep tak untir. Sapa-sapa arep diuntir. Ibu Ayu ki sinden kok ora salah ora luput arep diuntir. Nyuwun apa? Reng nyuwun Kutut Manggung. Oh iya, iki pamundutan saka Banu bapake Mas Sopyan. Oh iya, sore mau ngendika. Kok kaya bis ngerem. Majes ngono apa? Gatut kaca iki nek suwe ora omong angine metu dhewe. Ya. Slendro kok pelok, Neng? Oh, slendro wae sing kepenak. Ya. Dicaosi, dicaosi. Dawuh, Pak. Hah? Wonten dawuh. Wih, sing semaur garing wae. Nyuwun Kutut Manggung, Mbak Ayu. Nggih. Okay. Sing nyuwun sinten? Pak. Sapa bapake Pak Sopyan ki sapa? Pak sapa jeneng? Pak Darsono. Wah, mawur. Ya mbah aku ya mung ngawur kok. Mau ngendikane Pak Sudar, Pak Sudar. Pak Sudar iki bapakne geter. Mbok ora mbingung tok terus tak tutuk. Sing jelas mawon. Sing jelas pemenjane bapak. Wis gak muni yo bingung sira aku. Mboten, mboten ten keterangane napa pripun? Hah? Mboten ten keterangane. Ana keterangane ora tro. Wong le ngendika ki lesan mau pas maem mau ning nggon transit kok. Dadi ora ana keterangane apa-apa, ora ana. Resep, resep, resep nggo napuk raimu iki wong. Mau tembang kok ora nggo resep ora. Jagat iki baru, jagat sakarmu diusak karmu. Loh. Ngapa to dasar-dasar. Pelak napa Slendro? Pelok apa Slendro iki? Slendro, Slendro, penak Slendro. Wah, lho kok tanem lho, Gong. Kok bareng lho. Bareng edan ana. Ayo ku sing tak karepake nang. Wah, ya mosing ser. Weh, Ndara Gare Kaca iso nembang Kutut Manggung. Wong e lulu luji lulu lulu luji. Tonyo. Lulu lu nem jiro. Pun nggih. Ya. Ana endi? Lho, jare nembang. Are nembang kok ya. Awong meng mencolot neng dhuwur temboke kok gayane mabur. Waduh, waduh. Lho. Waduh, lendange dikitir-kitir iki. Wangi. Anjlok. Garuk kocok mencolot mau saking tidak putih. Sok ngantarik so. Weh, pinanggi kalian Superman. Wow. Hehehe.
kok ketingali dangguli rembukan kali Superman gumun superhero kok cawetin yang jobo ayo sandangan yang ngono kaya kok sajake grimis kowe tak goleki kerane ora ketemu waduh ya wa unter kowe aja-aja Keringan balong bakal dukung kula gandrung pergiwa ora ngono balong kira kayane kaya iso mabur-mabur mencolot-mencolot ora. Saka ngendine? Grimes lali aku. Pemenanku lu tak entasi. Gatut kocok kok entasi pemenan. Lah aku meme nang Mega Malang. Oh, ya sok nang Mega Mujur bareng ah ya. Werna-werna ya. Wis ah. Nggih. Rumangsane ra. Wah. Nuwun ya, Om. Nah. Lumayan, ayo. Ya. Profesionale mesti entuk ngono kuwi. Aku lek joget nganti salto barang kok ora ono wong ngekeki. Ha kowe ora usah perlu dikeki kaya ngono. Kandhan-kandhanane dorang gugu anggap kowe apa wah waduh waduh
Untir siramu. Konangan. Are tak gledek ndas e semu. Sapa-sapa. Pengen. Mesti pengen tak kowe. Le nyewa ning sablon ngendi? Nganggo sandangane konangan ndoro pergatul kok untir sirahmu. Gatot kanca ora mambuntut. Sedot kabeh gengane. Bagong ayo. Pak aku mau sandang ngene Pak, aja. Nek darahmu do priso kuwi diajar keman. Aku arep mangayu Bagyo ndoro Gatot kanca dadi ratu nang pringgondane. Siklon tete, gayo ngakoy. Tetep ra iso mabur. Ayo Bagong ge Pak. Jeneng yaneng kaoko kati langit mambang pantepas solang upan maneko bintang toyo kusumo yono sumawur konang
Sorong sorot etang padang Om Om Arimbi Untem timbangan ngada wukan jine yang Werkudara Majapati kakek kuwi nganti tekan seprene lah kok dadi utusanmu si Brajamusti ora sowan marang negara ing Pringgondani kuwatir rasane yangmu ing Wirata yen to nganti ana gama durgama ing tumanduk marang kadipaten ning Glagah tinulya ing Permalang ing nglereke samengko bakal ambebidung kelawan jemenengane putuku si Gatutkaca mula kang sangka kuwi luwe bijik aku bakal nanting kelawan putu-putuku ya kuwi nalindring Amarta nalindring Durawati prayogane kepiye kahanan kaya mengkene mau durung ana siji wae ya kuwi kula warga braja ingkang suwanu ning Pringgondani Putu Prabu Amarta wonten dawuh Kanjeng Eyang Putu Prabu Durawati wonten dawuh Eyang piye mungguh pamang penemuning Putu Prabu Amarta lan Durawati menawi saking pamrayoginipun ingkang wayahe Amarta sedaya kula borongaken paduka Kanjeng Eyang. Iya, semanten ugi paduka Kanjeng Eyang. Ingkang menang murba masisa dhateng ngawontenanipun Praja ing Pringgondani. Wilah dalah. Lah kok malah kabeh pasrah kalawan Eyangmu ing Wirata. Werkudara. Nggih. Penemuning putuku jadi mati kepiye? Perkara iki ora ana sambung rapete karo Werkudara. Kuwatir rasane ngatiku yen to nganti mengko yen ana apa-apa aku didakwa darbe milik marang negara ing Pringgondani mula tarena karo Arimbi Arimbi wi Kanjeng Eyang gandeng sampun kathah para raja nrepati ing sampeyan angrawuhi wonten ing pawiwahan sampun ngantos dados raosanipun para raja nrepati ing sami rawuh dinten sak mangke kula aturyanju menengaken anak kula pun Gatutkaca yen to nganti ana moga-mogane kadangmu mangke sedaya dados tanggel jawabipun ingkang wayah pun Arimbi Kanjeng Eyang menyat langen ing kalanggiwan aklar pandan moncar oh tinan ler kakonang surem sorote tahan badan kasoran bajaring purnaming kekono dasari mongso katigo putu kungger Gatutkaca wonten pengendhegang adawu Bagong kowe iki kok menyuwen-nyuweni wektu gegeng Budronoyo prek niku Gus Mangseneni niku anak kula kok kurama wani. Bagong, wonten dawuh Kanjeng Rama, Rama sirahmu. Nyandhang cara Gatutkaca. Napa kula kleru? Napa kula lepat? Saking seneng-senenge kula, Ndara Gatutkaca ajeng semana teteng Pringgondani nganti kula rewangi nyewa sandangan saking salon semados kula iso nyandhang Ndara Gatutkaca. Niku saking bahagiane kula. Werkudara, nggih. Aja mbok seneni. Kuwi mbok menawa carane Bagong nggone ngatonake seneng lan kabagyane atine mergo Gatutkaca bakal diwisuda dadi nalindring Pringgondani. Mekaten Kanjeng Eyang Gus. Ora urusan aku ora guneman karo kowe. Nggih. Kakang Semang. Semangka kok. Penyakit ora. Wah, Gatot wonten timbalan. Mula maju timbali karo yangmu. Ora perkara tak timbali nanging Arimbi wonten paring adawuh. Putuku dandan ana busananing sawarga Prabu Trembuku. Istaken dawuh paduka Kanjeng Eyang. Wong langeng priya mangun-mangun kong. Sampai jumpa di video selanjutnya.
Sri Koto Tiang Gatot Koco Tindon Mabakar Kosuto Teka Piro Kresno Parto Manher Sakti Niro Ing Ujaran Wangwang Ing Gatot Koco Wonton Timbalan Kanjeng Yang Ojo Kendat Nyuwun Pangestu Lawan Wong Ngatu Amu Lanipun Denmu Ngamarto Bodini Dorowati Dino samengko sira kula bakal kajumenengake Nalindra ingsun ingkang misuda. Mriwado kawan sira kula putuku Gatotkaca. Ndak biya warake mring sagung para Nalindra Nerpati ing padha anjenengi. Nyuwun pangapunten para raja Nerpati sami anjeneng lenggah madaning Gatot ya negari Pringgondani. Dinten samangke kula Sri Baginda Maharaja Prabu Matsopati anjumenengaken putu kula Gatotkaca. Gumanti keprabonipun sawarga Prabu Arimba Lenggah damparing Pringgondani kanthi jejuluk Prabu Anom Gatotkaca. Sak jabaning projing Pringgondani kae sayekti dudu dan sinemeni nanging kae swaraning para raja Nerpati mbono nekseni marang putuku nggone luwes lenggah dampar keprabuning Pringgondani matur nuwun kang tanpa pindhan Kanjeng Hyang kulub Gatotkaca sawise dadi Nalindra aja lirwo kelawan kewajibaning kasatriyan nadyan dikaya ngapa sira tetep satyaning projing awarta lho ngestaken dawuh Kanjengku semono go Gatotkaca nindak kula peperintahan kanthi gunakno tembung dana siasat tegese aja mbau marang kapine nadyan kuwi kula warga yen luput tumraping negara patrapana paukuman ingkang sakmurwat nanging nadyan to kawula wong liyang kebrayan nanging labuh negara paringana kanugrahan ingkang sakmurwat lan labuhane hey, ngestaken dawuh wah Gatot aja gembilo sirahmu gleleng pacakmu bundelono omongane wong atuamu aku kanugrahane wis mbok rengko pacobane aja nganti selak kalawan pacoban piak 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 Raja Musti inggih nggih. Ana apa? Raja Musti ya kene. Muga ndadosna ing kawuningan. Sekawit kula dipun utus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi supados sowan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu. Kang Andri Kakang Brojo Denta. Namung mudi ndadosna ing kawuningan nggih. Jebuling mangke Kakang Brojo Denta mboten kersa anekseni jumenenganipun Prabu Anom Pringgondani nanging malah sak mangke badhe mirang kampuh jingga madeg dados kraman wonten ing negaring Pringgondani kae nek ora tak gecek diase ning arep ngisruh wae Madeg raman wonten negaring Pringgondani nggih. Raja Musti wonten dawuh Kakang Mbok. Muntap anakmu Gatotkaca mirengake apa ingkang dadi aturmu iki kasinggihan. Tututono anakmu Gatotkaca ayomono Brojo Musti Thank you.
juragan sing langit kelap-kelapaton lerkin sanging risang mawe gandrung. Woi minggat kono. Jaga Dewa Batara. Batara dengkulmu mlocok. Peter seminggil. Untir amblokmu. Oh ya wis. Gatut Kaca. Wonten aku. Bali kayangan Suralaya. Wonten dawuh Kanjengmu Paman Brajadenta. Ora sasar susur ucapmu, kowe wedi, kowe miris. Nganti duna dungkap ucapmu lawan pamanmu, paman. Kula ngertos. Bile paman badhe lenggah dampar ke Prabu ning Pringgondani. Niat kula mboten badhe jumeneng nata menawi mboten wonten dawuhipun Kanjeng Ibu. Mila menawi paman badhe lenggah wonten ing Praja Pringgondani, kula caosaken tangan kula kekalih. Nanging monggo turasipun Kanjeng Eyang Trembuka kula suwun supados rukun sampun ngantos congkrah kados mekaten menika. Monggo kula taaturaken tangan kula kekalih Paman Brajadenta. Lah kok dadi ngono kowe ya? Kowe tadi ratu lagi ana kraman pamanmu wae wis miris jireh getih wedi mati. Monggo ratu kowe ngayomi kawula sak negara. Kowe kudu iso gawe ayem, kowe kudu iso gawe tentrem lan kowe iso kowe gawe mulya uriping para kawula. Lah nek negaramu ketekan mungsuh, monggo kowe ora wani ngadepi mungsuh meringkus kaya wong wadon pepinjungan. Negaraku Pringgondani le arep tentrem sesuk kapan. Ayo aja kaya ngono Gatut Kaca. Yen pancen Paman Brajadenta wis ora iso dikandhani kanthi becik sarta diaturi rembug sing prayoga. Aja mbok anggap Gatut Kaca wong jireh getih wedi mati. Tak anggap Paman Brajadenta dadi kraman negara ing Pringgondani. Gatut Kaca ing Wisnangka dadi nalindra ing Pringgondani ingkang saguh nyingkirake kraman bagus. Kowe apa aku sing tekaning pati? Ngatos-atos lho, Den. Iya, Petro. Kowe apa aku sing tekaning pati? Sapa sing iso unggul ngukup negara Pringgondani? Wah, gaglak limpamu keparat. Tang-tang-tang. Oh!
Gusti. Wonten dawuh nggih. Jebul kekuataning paman Brajadanta ngedapi-dapi. Panjenengan mboten badhe saged ngasoraken kridhanipun ingkang paman. Inggih menika pun Brajadanta. Menawi mboten kula biyantu lire piye paman. Krana menawi paduka ngetok kasukarosan, mboten badhe saged unggul kaliyan paman. Wah, jan Bagong ge siwar-siwar. Gong kuwi ngopo to? Bedro. Wah, antil raimu mudar. Wis le dadi dolo karo kanca ki wis. Saya ora kotak sirahmu. Piye, paman? Mangger yen ngentosi Pedro iki. Ngentosine Pedro. Ana lho, dinteni le ado rembugan iki cangkeme ming siji ngomongke akeh ya ora iso. Iya, Pedro. Iya, Pedro. Plotroke katokmu. Iki rata kareti lho terus ben ngawur kobor-kobor ngono dinggo. Kebareng kula badhe mancing asta panjenengan ingkang sisih tengen. Menawi saged lantaran ngeprukaken dhateng ingkang paman Brajadanta nggir. Sang Brajadanta nalika semanten iwut pitung kasih ingkang paman Brajamusti mestaka kakebruk mawi asta ingkang sisih tengen sirna Sang Brajadanta sampya kalan ingkang rayi Sang Brajamusti. Wae Mesti Praman Brajadanta mboten kanyono-nyono bilih paman Seda Sampyuk. Paman Brajamusti panjenengan ngiklasaken sugeng panjenengan kinarya nambak dhateng parang muka ing tumandu wonten ing nagaring Pringgondani paman. Kula mboten saged mukti menawi ancik-ancik dhateng kasangsaranipun pepundhen paman Brajamusti. Kaget nggih. Aku pamanmu Brajadanta. Niat atiku ora duwe niat bakal kepengin ngraman ning Pringgondani, mung kepengin nyoba kekuataning nalindra ing Pringgondani. Jebul sak nyatane negaraku bakal tentrem ayem yen to sira kulub ingkang lenggah dampar. Aku percaya marang kekuatamu Gatotkaca. Lan ngerti yo nggih. Wis titi wanci wayane mangsa kala pamanmu Brajadanta lan aku pamanmu Brajamusti bali marang asal mula-mulanira ingkang sekawit kedadian saka aji ajining Prabu Trembaka kang aran aji Brajadanta lan Brajamusti kudu bali marang turasing Prabu Pandhu. Monggo sira putu Prabu Pandhu Dewayana pun paman bakal manjing dayi-dayi kasantosaning batinmu nggih. Brajalamatan nggih. Kula mboten badhe bela dhateng sedanipun kadang kula Kakang Brajadanta lan Brajamusti. Malah kula badhe ngrajangi sarta kula badhe tansah
Derek dateng kersani pun anggir Gatut Kaca Baban gandeng pepatih peringgondani wis ora ono ingkang sekawit ingkang kadhapuk dadi patih ya kuwi Paman Brajadanta Ewadene wis seda Paman Brajalamatan ingkang tak dapuk minangka wrangka ing peringgondani kandhi kekasih Rekyana Patih Prabakesa wae nggih matur sembah nuwun. Kudara ana sambung rapet di apa karo Brajadanta? Ora ana apa-apa. Ora ana sambung rapet apa-apa. Aku mung niat mlaku-mlaku wae kok. Perkudara mlaku-mlaku jalan pagi, jalan pagi. Jantung sehat, jantung sehat. Wah, aja nang kene, mlak kesonjo mboyo bali nang Soko Lima. Samadange jagat tumungup-mungup paning sapucaking pukir marbak bangsa mirat keneng soroting surya mekolan gunung-gunung. Pun paripurna. Den. Mugi-mugi wilujeng selaminipun mboten manggalan setunggal menapa semanten ugi lajeng mriki lan kulawarganipun Bapak Sopyan Setya Wardana tansah pinaring ana ayem ayom tentrem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Nenten lepate kula lan sak kanca nyuwun pangapunten. Monggo awi sowang-sowangan mugi-mugi tansah manggihya kawidadan Ndara. Lagi masuk promosi dong.
kawi ginumas tusirat merimam jagat karo musiran bondo kawi sisaning di Solo. Soho sinapung lamlo kestemas setantur lambaing budo jinantur tutur katilo tulot-tulat merilap jembalat diu. Biru sito upama pramnis koro karo nubyo dunyum jaman buru pinarti tameng lalunto. Manggil teka pasaran ingku bito tanpun nendek meralambang matumpo-tumpo. Marmo panggung sang murweng koto sebebiar tumadining wayang purwo. Perakan ingku doli nari peruntuteng boso dungeng kurongan musuh roso. Dia dinara soyo karaos mulat sari rohang rosa wani rohing diri rosa rumong song rumang sani lirjal mo ilo koco jarwe wis rinakup caing carto beji wis gemelar jeruning pagliran yaiku sejati namerik sani pagliran dikit purwo suryo jondron darum yang kartiko pinurbo kudrating kawoso sehari ratri hagi dari bawono purwa tekeng dusino gilir kemanti teman dati betanganing dino sasi warsi bintu kang sarto abad tetukulan kangkar temankar kaya siram gondolnya jawabati ngerembiak tadyo padangin kutu-kutu walang atogo buron ponom yang buron toyo tadyo berana antar pawi jalan padam terawangan hari sang bang rawi ngasa merbawani jagat munggun jagat wetan tu mungup-mungup munggun hangran wikir abang merengangah lamun keksi yayahan dilato bumi soyo dangu soyo dangu sumru sanggi bangarko katun sebelah kanan kiri ngabang ismu jenar kabar bawan dari sanggi bang basonto tanam tuh katun hijau uruyo-uruyo hamangku gunung ingeng biru moyo-moyo pujuin gunung kena melanggan danu kasir yang berbancono lenggat lenggut nganti kaya gunung maku domigo tanpa tawis dangu selain kaulo dasi dene rasamu kaya buku gara pegal sawai anglu seluruh tanah meduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune anggiring rojo kayane samane ono pirembagan somoro wangi sangi bangar kusuyo tahu saya inggil katon mare jagat pus katon molok dunia ngeke berapa patlor gitu lukitan ulon senara jagat kang samrubut biodo rebut tejo rebut kekuung para diri tatan oni ngemadani kekuungin projo ing amarto yang indro prasto yang botono kawarso yang cinto kopuro para mengumpulkan satu setelah untuk kali saya hutan jangkep ketiga kurang menegoro ngamarto dengan disangking dulu bebanjaran singasaban toyo benawi tinambi umbak samudro birang langut kang tanpa pagun pegating paningal kapan to uruting cokro wolo wane-wane cangkring wisip sama yang kineping jurang corong kinepuk gua sirung kinario susu yang beksilawet yang sarang burung menurugi pasir serantar sasono jembar kebekanin pasir gemelaring garis pinggir tanam buhan rembuyung royo-royo karang gitri rowi-rowi ronik lopo peratu dobi subur pasir dan mabur satu nanti nandur tangkar tu mangkar kabur yang tadi gunung-gunung panjangan hangeran sang langit linggak-linggok lampain tu yang mijil saking sendang-sendang mening tertani iline pinoro poro panemintin ambi waduk binentuk-bentuk kinario hangeran sawah yang patah garaning nuroki semua wakil pangulang tetanian bebasan tan ono bungisa cengkang kang solo satu tinanduran tantu kang murakabitan diobatari siap dari masa binar Yayah Rukmi Sari Kang Binangku Pertiwi Tatukalan ini gue pulau wijo nganger buyung ke godongani ambiyat boi nganti kaya mangluk-mangluk wawin ditani polo kependem, polo kesimpar polo kemantung satya tanku jiwa cinawi dukulan kang mawek kesara saling diri ingon yon rojo kaya pitai yang sangsu anger bopo namun jangak gelarik pangonan namun manci serap sunyo sambil mulik marang kandangi diwi-diwi dacan ono carane kandang nganggo kenan cek palang labet tepi saking tindak dulu jono judi sambil sayuk saiko kapti akaryo lukuri nuso bongso tuwi negari ngamarto
Wono gumimbang gunung anggung mrenekso mrek lestari ro tumurun trah kemerah sadaya dadi regreganing lingkungan langkung-langkung lampu dadi naliti jalma sampun sampet sis kanggeman sepen saking tindak sangsara sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujus mapan jati jejiban ing mriji temawujud manunggaling cipta rasa karsa ambabar karya kene menawa saking negari ngamarta nalika semana lagi kancing marang jaman kencana anja kunjung pasir mawukir roh jinawi gemah rimpah karta tata turaharjo dasar negara gedhe burung padang jagati dhuwur kukusé turta adoh kuncarané turta kasusring manca praja lah sinten to wae ing asta pusaraning adil praja ing ngamarta perang rucapna dosa namaning sanata dosa ning sepuluh nama wis mestani jejuluk sanata prabu sri darma kusuma ya prabu kuntadewa ya sang yudhistira ya guna talikrama ya sang ajata satru ya sada dwija kangga ya dolane dolane kula ing kagungan nendhak benaring jalma luhur dhateng kula kelandhep lan kasoring sesami risa jukur ngamadaling jambar ora montro-montro sifatimu berboro yaya sanggiwang batolo darmangi jawantah binayang bayang sanggani hapsoro hapsari ing jawi pepa ander sanggani puro kawulo nayoko